أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر Hari Raya Idul Fitri Miko. Monggo kita tadi tingkatkan takwa kita wonten ing ngarepe dalam Allah Subhanahu Wa Taala. Kanthi nglampahi dawuh-dawuhipun saha nilar awisan-awisanipun. Sebab kanthi namung mekaten kita badhe wilujeng wonten ing alam dunya. Ugi wilujeng wonten ing alam akhirat. Temen beso tumrape wong kang padha nyucikaken jiwane secara zahir milai badan sandang lan papan parsasat sedaya manungsa rajin reresik rapi lan ketingal endah. Mereka mboten klentu anangi kedah sinarengan saha pun utameaken reresik manah. Batin lan jiwa saking srek kukur takabur iri dengki pikir tomah lan dosa-dosa saksanipun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi hamd. Jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Monggo ayah. Idul Fitri ngemu surah swangsul datang kesucian. Wonten kalih